rengganing Taman Sari Premarong insap sarine Berang-langang pindo pujining Brahmana berkendong Pak Pong kayu dawa ditegon wong kali codhe sapa sing gawe aja kaget Kaki Darma Kusuma ulun sithik pangudal-udal ingkang ngeja wantah kawan Kaki Bathara Surapati Nger Puntadewa kawula nuwun inggih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping Cenela Paduka Hyang Adipukulun ya ulun tampa karya bombong pangestu ulun tampanana Kaki Prabu Gunatalikrama dat kapundi ing jimat paripih Sang Hyang Surapati pangabekti kula mugi katur wilahing iya Nger Kaki Prabu Yudhistira ulun tampa karya bombong tias ulun yaku kang tanpa pepindhan wah rawe kakek Narada bahasaku katura Bathara Narada iya Nger Werkudara tak tampa Kakendra pangabektiku ya kula Bimasena ulun tampa semanten ugi pangabekti kula mugi kunjuk pangabekti kula ugi mugi kunjuk pukulun pangabekti kula mugi katon pukulun iya papat sinaruja para kadangmu Pandhawa Janaka lan Kembat ulun tampa iya Kaki Permadi lan sira Nakula Sadewa ulun tampa Nger sawetawis ayem malah kula dene negari Cempaka dipun rawuhi Jawata namung kewala mlapa saking agenging dedosan ingkang kula sandhang pukulun tumunten paringa dawuh menggah menapa gatining tindak paduka matedhak saking antariksa ngene ya Nger Kaki Puntadewa sumurupa sejatine ulun rawuh iki ora ana gandeng cenenge kelawan pidana kaluputanira babar pisan ora nanging waleh-waleh apa Kaki Prabu aja kleru tampa luwih dhisik babar pisan ulun sak kloron iki yektine ora bakal paring pidana kasinggihan pukulun nanging rawuh ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Kinen paring dawuh marang Kaki Yudhistira. Mula ulun nganti Bathara Surapati ya Kaki Endra iki supaya dadi paseksen. Nalika semana sira dalebe negara Cempakapura ki ora liya, ya merga Bathara Endra uga kang melu yasa. Lho inggih. Pukulun kasinggihan ulun bakal nekseni apa kang dadi dawuh Sang Hyang Jagat Giripati lumantar pukulun Bathara Narada Kaki Puntadewa inggih ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan pukulun ngene ya Yudhistira sepisan jagat wis padha nekseni
menawa Jamus Kalimasada ingkang wis dikepyakake dening swargi Begawan Palasara ya leluhurmu. Minangka paugeran praja Saknuswantara ya mung tumrape hukum durung duwe bukti layang tandha lair saka negara. Inggih, Pukulun. Ingkang angka 2. Ing atase wis setha kapan Jamus Kalimasada ditemokake dening Begawan Palasara yaiku dok nalika Palasara durung dadi ratu adoh sadurunge dadi ratu. Jaman semono Ngastina wae durung madeg. Lah kok saben wong padha duwe penemu ya kuwi dhewe-dhewe nek ngono kuwi lak bingungke anak putumu. Tedak turunmu besok Putadewa. Inggih, Pukulun. Lah, kowe ingkang angka 2. Ingkang angka 3. Jamus Kalimasada kuwi yektine ora duwe kasekten. Tak baleni sepisan meneh. Jamus Kalimasada kuwi ora duwe kasekten jalaran kuwi gaweane menungsa. Ya kuwi kumpulane yasane para leluhur ingkang banjur kawelak dening para mintuna, para sarjana ingkang padha sujaning budi. Ya kuwi Saknuswantara. Temah dadi Jamus Kalimasada mula ora duweni kasekten. Dene kang duweni kasekten kuwi mung siji, ya kuwi Kang Murbeng Dumadi ingkang nyipta jagat sak isine iki. Inggih, Pukulun. Mula Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Bathara Guru paling dawuh yen to sira lan para narapraja kabeh mudune para kawula ngamarta kudu bener-bener bisa nindakake pakarti kaya kang kasebut ana ing Kalimasada ya kuwi ngamarta bakal tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi lan Pandhawa ing besuke sayekti bakal unggul jurite. Kawula nuwun inggih kaluhuran dawuh Paduka Pukulun. Lah ingkang kaping 4 sakwise naliti lakuning sejarah dumadi ning pustaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada Pukulun Adi Pramesti Guru temah anetepake dina kelairan ya kuwi kairing Jamus Kalimasada mapan tanggal 1 sasi 6 taun 1945. Inggih, Pukulun. Sang Hyang Guru paring dawuh menawa saben dina ya kuwi lahire kudu dipengeti kanthi tata upacara negara para narapraja punggawaning negara ora dikeparengake nyambut gawe nanging kedawan mangayu bagya lahiring Jamus Kalimasada kanthi cara lan sanggite dhewe-dhewe. Lir sapating sun kang tumiling angulati puspita kang medem endah ing wani mitering taman non sekar warsiki kumenyut ing tias baya jatuh krama oh
Aduh pukulun sesembang kula pukulun sepindah malih kula badhe nindakaken menapa ingkang dados keparengi Sang Hyang Jagat Giripati lumantar paduka pukulun ing sidik pangudal-udal pukulun. Ya Puntadewa kula wonten dawuh kejaba saka kuwi Ken wanti-wanti dawuh Sang Hyang Jagat Giripati mengkene mulih negara Ngamarta bisa wujud kapacak ana ing Jamos Kalimasada. Tindakna telung perkara ingkang bakal ulun dawuhake iki. Kasinggihan sepisan. Anggone sira ya kuwi nindakake peperintahan aja pisan-pisan melu rubuh-rubuh gedang. Tegese ela-elu. Ana wong ngalor melu ngalor, ana wong ngidul melu ngidul. Sumurupa kabeh negara manca kuwi kadangmu. Kabeh sedulurmu dadi sira aja mban cindhe mban siladan. Lho nggih. Manguna memitran lan kekadangan kelawan negara ngendi wae. Ya kuwi kanthi lelandesan ajen kinajenan, rasa kurmat kinurmatan, sira kudu duweni adek-adek lan panemu. Inggih. Pukulun. Mungsuhmu saiki dudu bangsa manca. Nanging sejatine mungsuhmu saiki wujud sifat bodho. Sifat melarat, sifat popo cintraka lan keri ing jaman. Mula enggal pecuten tandange. Ya kuwi Narapraja lan Mintuna. Nggone padha budidaya undhak ing sandang pangan. Kabeh mau aja nganti gumantung marang negara liya. Budidayanen pintere para taruna pecuten. Anggone padha ngudi kawruh mbontoske ngelmu ngundhake keprigelan ngundhake kawasisan lan liya-liyane. Inggih pukulun uga budidayanen tumangkaring rekayasa pangulahing barang piranti urip aja nganti kalindes dening laku jantraning jaman reksane jagat saisine saka pangrencana. Inggih pukulun kaping telune utawa kaping pukasan budidayanen supaya bangsamu ora duwe sifat kagetan ora duwe sifat gumunan lan cingak menyang budaya manca jumbuhna kelawan jati dirining bangsamu dhewe. Inggih pukulun kena sinau lawan budaya manca. Nanging kudu disaring luwih dhisik endi sing patut ditulat lan endi sing ora pantes ditiru. Ngudya undhaking kawruh ingkang asale saka kabudayanira pribadi. Ya kuwi paugeran piwulang luhur kang kebak kawruh tumraping unggah-ungguh. Tindak tanduk solah bawa muna-muni sarta tepa tuladha mulat sarira hangrasa wani wis jangkep 3. Ya kuwi 3 bab. Iki wis ulun andharake, ulun pitaya jeneng sira. Minangka ratu bakal bisa manunggalake para raja. Ya kuwi para raja lan kawula satemah bisa ngluhurake asmaning bangsa lan negara, nggih. Aduh, pukulun ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan. Iya, nggih, Kaki Puntadewa. Kejaba saka iku kula anggonira madheg dadi ratu bisa adil parata babakan hukum ganjar tegese kabeh kudu timbang kiwa tengen kudu imbang ora mbedak-bedake sanak kadang pawong mitra utawa wong liya bebrayan asor luhuring derajat cendhek dhuwur pangkat sing sapa nandhang luput kudu dipatrapi kosok baline ingkang gedhe labuhe tumrap rusa bangsa lan negara kudu diganjar sak murwate. Narpati Darmaputra
Miandalang jaya matur ing raka Narendra ing Harimurti sapa waspa ing madya wasananira katura sedaya esang Maduratna wah kakek Indra aku ngaturke panuwun mugi para Pandhawa saged ngestaken dawuh paduka Pukulun inggih Pukulun mugi para Pandhawa saged nindakaken dawuh Jawata ya mangayu bagya seketi jumurung mula kang saka iku titipun ing gati dawuh mangsa bodho nggonmu reksa jagat iki nggih